ambake oh oh ha ha oh oh nice oh ah
Oh,
hati-hati ya. Untuk penonton harap mundur sedikit ya. Takutnya nek jauh ketabrak nih gimana. Mantap cara kubur awas asarane wadya kumra gembira afratayana ayo sing hati-hati ya guys. Awas ayo. Ora kana. Kanan di kowe ya. Ya kana dumayu kana lah. Oh ah. Oh oh. Ha. Wah yo. Oh, oh, awas ayo. Ora kada ngerti yo. Ayo Mas Kancil, los. Ajas horari mami Mas miragalaka warta boneka kong cumake leno awas ayo ane topo liga diras tenan iki berangkat ading lan ora bisma dari omokti wong bagus awas bonekaku pamit astra awas wayon iki so awas yo ayo Mas Alfi awas
Suara tetek lerebu delok. Galai sapa?